Ajar, ajur, ajar. Wong ki aja sok gampang larani liyan, aja sok gampang ngelokke liyan. Dijiwit krasa lara, aja jiwit liyane. Nah, mergo sing jenenge menungsa, menus-menus kakean dosa. Jenengan ki aja kego karo wong sing ayu-ayu kaya mangkene iki. Nun sewu jenengan kudu tresno dengan satu wanita yang kamu cintai, tapi jangan mempunyai berbagai cara untuk mencintai wanita lain. Ana suguhane jenenge jeruk. Tak goleki, penting donga, Pak. Penting donga. Aja ditawang panganane ning dongane. Doa dan nada. Ayo. Jenengan jajal. Jajal. Mudah-mudahan mendapatkan lindungan dari Yang Maha Kuasa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wilujeng dalu Mas Jo. Wilujeng dalu Den Akbar. Wah, kita dipertemukan kembali Mas Jo. Amin amin barakallah. Saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sik sadurunge anu Mas, sadurunge ngendika kata-kata jenengan teng inggil mboten napa-napa kok. Pangapunten lah menika piyai sepuh-sepuh ingkang wonten ngandhap Pak jen mboten sekeca. Anu mboten niku sampun mengizinkan kula. Alhamdulillah. Kepareng nggih. Kepareng. Pangapunten nggih Pak Dik. Pangapunten. Heeh. Anu iwano ning dhuwur. Heeh. Iwano ning dhuwur. Kowe mencolot rono sik terus iwano adimu. Nah, apa muka? Iya, anu kene Mas, ini tak gacak dulu ya. Nah. Ini apa? Masuk gaya. Pangapunten Den. Nggih. Alhamdulillah jebul kula tasik saged silaturahmi kalian Kyai Kalibata. Ngaten nggih Mas. Saben kula bidal nyambut gawe wiwit brangkilen ngantos bangetan nggih. Liwat kula nggih margi mriki. Oh, mriki niku nggih. Wah. Jer kula nika angen-angen. Kalibata ki kok ya urung tau to nanggap klitik-klutuk kula ngeten. Lho, malah dereng nate. Dereng nate. Ning rikala semanten kula teng jero kendaraan batin. Muga-muga Kalibata niku diparingi seger waras masyarakate. Nggih. Dipun paringi sehat masyarakate, dipun cedhake rejeki sing lumintu masyarakate, jeneng benjang saged sedekah lillah nyodakoi desa andum rasa. Nggih. Alhamdulillah pikantuk mantap dalu niki kula saged nderekke panjenengan. Ngaten Mas, panjenengan nembe sepisan niki kula nggih sepisan niki. Dadi niki perdana kula kalih panjenengan Kalibata. Kula yen padha-padha ping pisane ben piye ampih sok iso lumintu nyambung terus kalih masyarakat mriki. Awake dhewe kudu duwe resep. Wah, ben taun ngarep tetep Akbar kalih klitik-klutuk kuncine kudu siji. Napa Mas iku? Aja ditolarang. Ngono. Cocok nggih? Cocok kono ya turahe akeh kok ya. Mangsane. Pangapunten. Masyarakat mriki nika masyarakat ingkang cerdas. Nggih, leres. Masyarakat ingkang majemuk. Apapun atribut budaya, apapun atribut agama, semua juga teng mriki sami nyepeng masyarakat. Nggih. Leres. Mula Mbah Haji Pak Lurah, nggih, Pak Karnoto, Haji Karnoto menika pangapunten piyayinipun religius banget. ngaten nggih. Nggih, jiwa agamisnya kental. Mula nggih nyambut damel ngeten iki sok kala niku nggih pripun carane kula panjenengan niku pelaku seni mengemban amanah budaya, membawa nama baik desa Kalibata. Karena apa? Masyarakat Kalibata ini yang selalu harmonis, sejuk, damai, sejahtera, tidak ada perbedaan, antara lain menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga deklarasi dari Bapak Prabowo selalu berdaulat dan bermasyarakat Indonesia bersatu. Tepuk tangan untuk masyarakat wonten Kalibata. Beda agama ora gendro, beda panemu ora padu, beda pendapat ora pegat. Ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat, insyaallah sedaya slamet donya akhirat ing benjang gandul syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Luar biasa. Ngeten iki Pak, kula nyambut gawe dadi pelawak niku ngibadah kok. Nggih. Pripun carane dadi pelaku seni saya komedian ben mboten menyakiti pripun? Jadi kula selalu menata bahasa. Nggih. Jadi seorang komedian itu bukan hanya waton lucu nih, harus menyampaikan pesan moral, visi dan misi. Itu yang harus kita terapkan karena apa? Yang wis ditimbali utawa ditanggap. Niki pripun carane sing nanggap ya seneng, sing mirsani ya seneng, sing nyambut gawe ya seneng. Lho niki Mas. Mula niki dal kuwi kok mek meneng wae to.
Astagfirullah. Lah mek nyekel mik ngene tok njaluk 10 juta ki lho. Ayo nyekel mik tok ngene iki 10 juta kowe iki. Masyaallah. Ora paham kowe. Lho, paham pripun? Menengi malah larang. Lho kok saged ngoten? Sampean pernah dengar pepatah enggak? Pepatah pundi? Diam adalah Emas. emas itu harganya bagaimana? Ini melonjak tinggi. Nah iya berarti lek menengir gane larang. Lah nek emas ki ngene iki emas larang kabeh. Lah nek kaya rupamu yo emas sepuan kuwi kok. Kok emas rupane kaya blonteng ngono. Pangapunten Mas. Kados pundi Mas yo? Menika pernahipun lak dulur kula tuwa. Dulur nggih, sampun kandung nggih. Sak ora-orane iki lak ya lesung jumenglung bali-balan. Kula ki pun dadi adi, pun dadi pengarep. Ngoten niku kudune lak ya ngriki iso melu ngrasake to. Wong yo budal yo bareng, Seragam padha. seragam nggih padha, blangkon padha, klambi padha, jare padha, batuk ya padha. Nyapa kok nggon pangucap ora padha. Iki nek beda. Kok mesti celintisan. Sewengi kok wis ndemok ping 4. Ngono. Mau ning nggon ngendi? Tulungagung ya ngono, saiki ngono. Lho, wedan barang sama sing. Lho, piye? Kok gawe wedak terus. Lho yo nopo ora pucet no Mas, piye to? Ngene iki lho, ngene iki. Niki Mas. Wong tuwa ora iso nggawa tata krama nggih ngeten iki. Biasane iki natural. Saya mun rada lari si wedan barang sing. Lho yo no harus. Mas, Heeh. zaman sudah zaman digitalisasi. Nek wis disyuting terus ora ngagem rias ngeten iki, yen disyuting mosok dalang muda kok terus kulu-kulu ngono ta Ya, Mas saya- Dokliti kan yo mesti wedaan rebet-rebet to. Mungkin, no. Aku yo wedaan rebet-rebet di sawang wong akeh. Dan cenderung panjenengan wedaan ketok bagus, wedake pas. Kula nggih ngoten tipis-tipis. Lah kowe iki diwedaki kandel malah koyo mbulak kaya niki piye? Kok ora apik belas gambaranmu ki lho. Nah yo. Malah koyo bluluk niki piye? Tukang mancing. Masyaallah ya Mas- Piye? Heeh, Mas Do. Mas Akbar. Pripun? Engkang wigati, terima kasih sedayanipun. Alhamdulillah saya itu bangga pada malam hari ini Nggih. main nonton ing Kaliboto dalam gelar wayang kulit ing dalu menika. Ini suatu memori dalam hidup saya berkarya wonten ing wayang kulit Mas. Oh, kok ngaten Mas? Kaliboto ini bisa diacungi jempol bahwasanya barometer percontohan wayang seluruh Jawa Timur secara umum, secara khusus warga masyarakat Blitar dan sekitarnya. Kok sakit ngaten lho? Kulo niku main ning Blitar niku meh 12 tahun. Wayangan ora kaya ning Kaliboto niki. Bedanya apa Mas? Haji enten hadiah jebule. Hadiah kan botol? Surprise Pak. Surprise, hadiah utama sudah disediakan oleh Bapak Lurah. Pak Haji Karnoto ora Iki sedakoe gede, iki ora mung ndelok wayang tok, ora mung tirakat tok, niki insyaallah mulai iso nggo hadiah. Aku karo Mas Dokliti kurang rohi. Lah nggih. Jenengan berarti nun sewu, berarti jenengan niku nun sewu. Pengalaman dalam situasional kurang peka. Niki pun dicepaki hadiah kali Pak Karnoto Mbah Lurah. Napa Mas? Hadiah utama menika sepeda motor grand menika sampun kawisne. Matane. Kae wae wong delok. Itu hadiah lho. Dudu wah. Surprise iki, Pak. Wah, masyaallah. Nggih to Mas, nggih to Mas. Kali iki telintisan. Rintisan. Hadiah. Kae iki sing mirsani. Biasane iki lek dekek ning arep iki motor ki hadiah biasane iki. Lah kae jajal domno nek ora pengin jejeg cengelmu wae. Wong kae kagungane piyayi kene kok rumangsamu. Kita lek tekane sore. Iya no, ben manggok ngarep kok. Mas, sampean tuh seniman lho. Lati ati kuwi kudu nyawiji. Iya. Lah wong rembug kan kepiye-kepiye Mbah Lurah ki piyayine jenjem dimenaki kok iso ngrembug pedah motor. Lah saiki nek dhewe hadiah tenan. Sampeyan diparingi sepeda motor, terus enek katoke sampeyan milih ndi? Apa? Loh, lah iya nek ngromong hadiah. Kon milih. Terus kon milih Mbah Haji Karnoto mak maringi jenengan. Iya. Kon milih pedah motor kali katok milih pundi? Sepeda motor. Ah, berarti wingko Pak motor gak katokan. Tak katokan. Gelem apa ora? Ah, ya ora. Wong ngono kok ndak kemaki to. Pilih katok. Ah, berarti ram duwe motor. Pilih sepeda motor. Ah, berarti ngengkel Mas. Ngengkel. Berarti yang cukeng sampean milih sepeda motor berarti tanpa katok numpak motor ora katok. Tanpa katokan. Tak ijone sepeda motor kuwi tak ijone sepeda motor lanang. Terus Lah nyapa kok lanang? Tangkine ning ngarep aku ora katokan, nggonku tak cemplungne tangki. Ora ketok.
mlebune iso metune kangelan. Lah nggonmu ning jero wis bembeng kok. Apa yo Paham berarti tahu gue. Berarti tahu. Sembrono kowe. Lindisane lho. Dalu niki lak sedekah lillah. Nggih, leres. Sedekahi bumi ingkang dipun merti wong kuwi nun pangapunten. Desa kuwi mawa cara, negara mawa tata. Sing ngetokke ulu pametu kuwi ya saka bumi. Arep kepiye-kepiye ade kudu ngajeni Bapak Angkasa, Biyung Angkasa, Ibu Bumi lan Bapak Bumi Pertiwi. Lah iki wejangan terkait kejawen Mas. Wong Jawa aja lali jawane. Leres pengen panjenengan. Mula dalu niki bersih desa. Nyapa to bersih desa kok mesti nanggap wayang. Kuwi yen digoleki saka tegese wayang. Mas Luruk. Jelase. Wayang. Wayang tegese apa? Wayang menika aku iki. Nggih. Bisa ora Sampean. Wayang menika saka tembung wa menika wayang. Yang menika sembayang. Dadi wayang menika kawitan sak badone salat Isya, mangke dipungkasi sadurunge salat subuh. Dadi paribasane wayang menika wayahe sembayang, menungso kang urip ning alam donya aja lali nindakake utawa nindakake manembah marang Gusti kang mubeng dumadi miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Nah, mula wayang menika dipun gelar wontenipun wayang kulit ingkang dipun sumping ngiwa lan tengen lajeng dipun cepaken wonten debok. Lah aja disawang mung niki debok wujudipun nanging wonten werdinipun. Filosofine apa? Debok. Jelasin Mas, jelasin. Jelasin. Aku sampean debok. Debok filosofine apa Mas Luruk? Debok. Kaya aja ngisi-ngisini lho. Ngisi-ngisini. Membawa nama baik Desa Kalibata lho. Ning kene sengaja aku lho, ngisi-ngisini dalane aku kuwi. Nggih, nggih Mas, nggih, nggih. Lho dalem. Caca ora. Yo tak segudulmu yo mikir. De menika saka tembung de. Heeh. Debok. De menika saka tembung delok siji lan sijine. Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Yen ora gelem nglarani ya aja nglarani liyane, yen ora gelem dijiwit ya aja njiwit liyane. Tegese ajar ajur ajer. Ajar ajur ajer. Wong ki aja sok gampang larani liyan, aja sok gampang ngelokke liyan. Dijiwit krasa lara, Aja njiwit liyane. Nah, mergo sing jenenge menungsa, Menus-menus kakean dosa. wong urip mung mampir. Wong mampir ngombe. Ngombe sih, ngombe. Ono. Dadi ngeten. Jerbasuki mawa beya, tuturi handayani Suradira Jaya. Kaya ning rek wong urip mung mampir. ngombe. Nah, ngono lho wong iki. Dados Sedumuk bathuk sing ayi bumi Memayu hayuning. ayuning ono. Mergo wong urip mung mampir. Nah, ngono. Kuwi tak jelaske ngono ben Ya, ngerti menika. ngono lho. Ajining diri, Saka hati. ajining raga, Saka busana. ajining awak. Saka tumindak Mergo kowe karo aku diarani menungsa mung mampir. menus-menus kakean dosa. Mung mampir. Pelempokken. Oh, malah Oh, ya wis ngerti to kok iso. Bokipun napa, Mas? Bok apa? Bok, Bok. bok. Bok menika saka tembung nun sewu. Aja elek lho engko bokong. Heeh. Moh aku ngono kuwi. Oh, bersih kok. Nggih. Iya. Bok itu Bok dari menika arti bokong. Kok yo melo-melo. omongi aja nak. Penulari menika. Wis tak omongi aja sing elek. Sing elek. Bok itu kalau kita bisa menganalisa atau mentranslate bahasa Inggris, bok menika book. Loh, Book itu adalah buku. tulisannya bok itu lah B. Lah, ya cok kan. Aja ngenyek, Mas. Bok buku. Iya, buk itu arti Buku artinya Buku. Jadi wong ki kudu sinau. Insyaallah warga masyarakat Kalibata generasi bangsa ini akan senang sinau, sergap sinau dan kedepannya akan berguna bagi nusa dan bangsa. Nah niku tembunge mawon sampun debok. De ki dalam arti napa kalau mau, Mas? Delok. Delok siji lan siji introspeksi diri. Nah, betul. Bok nika buk. Bok ki kotak Pak. Bok ki ada. Iya, iya. Ada buku. Wah. Niki, Pak. Wah, iya. Wontenipun debok minangka bumi. Mula
ragakipun senden wonten ing pakliran nika dipun wastani menapa? Kelir. Lah kelir niku nggih wonten artinipun. Artinya apa? Monggo masuk itu. Kelir. Aku nih. Nggih, sampean. Ke menika saka tembung kekeluargaan. Amin amin amin. Beliau Mbah Lurah Karnoto itu selalu menanamkan jiwa silaturahmi yang tinggi, rasa kekeluargaan terhadap warga masyarakat, tidak membeda-bedakan, tidak diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Kekeluargaan. Lirwo. Beliau Mbah Lurah Karnoto ora bakal lirwo, insya Allah akan menuruti apa yang menjadi aspirasi warga masyarakatnya. Nika lak kelir. Sampun dipun prakitesaken. Nanging kelir nika saged kenceng lak inggil wonten ingkang dipun paringi asma gayor. Menapa to gayor menika? Gayor artine apa? Artine Mas Kluthuk. Monggo. Gayor. Ga menika saka tembung gagasan dan ide warga masyarakat insya Allah akan ditampung oleh beliaunya Mbah Lurah, dan apa yang menjadi aspirasi masyarakat akan terrealisasi. Iyor. Yor ni hurufnya Y-O-R. Y itu yang maha kuasa yang selalu ditembah. O ki orangnya bijaksana. R ki rasa siji lan siji orang beda-beda. Kok yo iso itu. Niku tasik gayor. Pepadang wonten ing pakeliran kok gumantung saking napa? Blencong nom pindha srengenge yen awan bengi dadi bulan ning tembunge blencong. Filosofinya apa? Mas Kluthuk kaya blencong. Menika belenjani janji. Beliau Mbah Lurah ora bakal belenjani janji kalih warga masyarakat. Yen iya yen ora ya ora. mergo piyaine sok. Nah, ngono. Cong Ki saka tembung congormu aja teko ae. Teko ae. Wah, kowe mulai gedeng aja. Lah tuwa kowe teko tok. Udah gelan saben dinane banyol aja. Bayar ya emosi. Lha iki sak nggon-nggon ning mrene mumet kok. kontabennya itu kalau sampean akan menjadi sesuatu yang kedepannya jadi pelawak yang cerdas, apapun atribut yang ada di pagelaran itu kamu artikan Harus situasional. mungkin mas Situasional kene mek teko-teko tok lho, Bos. lumakune wayang gumantung saking dalang kuwi apa mas? Modal piwulang. Loh. Mas Akbar dadi dalang modal piwulang sing becik ya kudu diterapke. Siar. Dalange jenenge Akbar. Aki aku bangga kepada kamu. Bar iki bayaran. Sasa lho Mas. Ngono ae. Iya. Aku ya Nika wonten pengrawit. Pengrawit iki pengangen-ngangen kang irit. Tanggapan rame yuk kita harus memanfaatkan. Manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang. Dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Berakit-rakit Ke hulu, berenang-renang kemudian loh maju tak gentar membela yang bayar. Ini yang selalu kita tanamkan. Sik. membela yang benar. Bener orang lagi bayar lagi belo saya imun. Tak percaya aku ya. Iya, ape-ape. Pengrawit dipun rangkep yoga. Yoga ki yasa gotong royong. Tegese kerjasama tim itu penting. Padha karo hidup bermasyarakat. Kita itu hidup bermasyarakat harus menanamkan jiwa gotong royong yang tinggi. Wonten yoga pengrawit lajeng wonten sinden. Sinden ki sikil ditekuk sinambi senden. Kok ya temu to. Senden ingkang wonten wastani waranggana. Warang ki saka tembung warang ki warangan ki ungkal. Nggo ngasah. Nggono ki nggone wis ana. Dadi sapa wae sing ndek pusaka yen mungkin ngungkal nggone ya ning kene iki. Elek to. Bos, ngene, ngomong elek nun sewu. Asumsi kita itu jangan negatif thinking. Lah asumsine opo? Loh, Ini kowe iki gak nggowo lho. Aku iki jek Joko lho. Lah kuwi lho. Urung mambu wong wedok lho. Lah, wis salahmu. Lho. Kok culak ning kene iki? Apa kene iki dukun lho, Pak? Lah kok tapi nek dalan Joko di sini iso menempatkan diri. Wis nggone wis ana kon ngubah warangan. Tegese ngeten, Bos. Nun sewu. Jenengan niku malah saya itu mengakui bahwasanya jenengan niku wong sing jujur. Tegese jenengan bujang, kula ngomong iki lho nggone ngungkal pusaka. Pusakane menungso ki nggone ning rasa. Dadi nun sewu, jenengan ki aja kego karo wong sing ayu-ayu kaya mangkene iki. Nun sewu jenengan kudu tresno dengan satu wanita yang kamu cintai, tapi jangan mempunyai berbagai cara untuk mencintai wanita lain. Oh iya no, nek kuwi mesti no. Lho lah nggih. Tegese ngungkal rasa. Rasa jenengan kudu dikuatne. Aja kego karo ngene-ngene iki. Ora, ngene iki nggo rekan kerja ngene. Aja iki. Paribasan kok ning omah ki sampean mek dahar sego tok
kudu tetep sego tok sing jenengan dahar. Mergo piye-piye Nek jenengan dhewe. ning jaba kok ketemu soto, Aja mangan soto. tetep Tetep dahar sego tok, Bos. Setia ya. Mergo nek jenengan dhewe. metu kok ketemu rawon. Aja ngicipi rawon. Sebabe Mergo ngilingi duwe ngomah nek sego dhewe. lho, kok metu ketemu capje. Lah kuwi nak icip ono sithik sithik lho. Sithik. Ngono kuwi tidak konsisten. Sayuran kuwi lho, Sew. Kowe iki tak nut kok iso bleset iki piye to? Aku iki ngono awakmu lho. Tolong iki. Mas Akbar ki paling tidak pek ana wejangan. Hmm. Kondene yen dalang ki siku dendaning ki lak mesti ana to. Bersih desa Pas. pas Pak Karnoto. Karepe wis kasembadan. Noki-noto warga masyarakat, Amin, amin. toki toto-toto anggarane. Betul. Dan alhamdulillah pada malam hari ini sudah terbukti dan terlaksana pagelaran wayang Akbar sing dadi dalange Akbar paglarane. Tepuk tangan kagem Mbah Lurah. Kali foto kali tulangan malam ini. Mbah Lurah Karnoto menika. Masyaallah iki. Lah Karnoto. Alhamdulillah. Piyayine lho nyenengke. Apa kok Kasepuan tok lho. ngono. Ngerti umrung priyayine kok iso. Menika lho Mbak Karnoto, sendal Mbak Karnoto. Wah, alhamdulillah. Kok yo ngagem blangkon ya, Mas? Iya lho. Kok Mbah Lurah ngagem blangkon ngopo, Mas? Kok lek ngelem dikira pemadam kebakaran. Alah, Pak. Tontangmu iki kok iso. Ya mergo wayangan. Budaya. Lah ya blangkon ki blangbleng bakal kelakon. Nah, ngono. Blangbleng menampung aspirasi masyarakat, insyaallah kelakon apa sing menjadi keinginan warga masyarakat. Nah, kan ya wis ana tembange to. Mbah Lurah sregep wong ibadah. Pak Camat Salat aja telat, Pak RW. salat aja dhewe. RT nira salat ditapuk lambene. Ngono kuwi. Iki Ini sregep oke. sregep ngibadah kabeh. Wis menika ditapuk rasane ben seneng ibadah. Mergo ngibadah ki penting. Penting. Awake dhewe ning alam donya ki ya kudu hablum minanas hablum minallah. Ya manembah marang Gusti Kan Allah. harus jagat ya mbuti ya hidup bermasyarakat. Masyaallah. Ngono. Berarti saya ngene iki ya. Lah iya lho. Pamane Bang ini. acarane bengi iki bersih desa. Pamane Nimbali Mas Akbar supaya gelar budaya. bareng-bareng kabeh nderek tetungga. Muga-muga kabeh pinaringan panjang yuswa. Alhamdulillah yo ngene iki lho. Ora et labora, bekerja sambil berdoa. Betul. Ngono lho. Mbah Lurah asmane Mbah Haji Karnoto. Ya. Kuwi. Terus Sampai kuwi iki to kok iso. Ayo iki gawe campur banci, anu campur sari. campur sari ya campur. Ayo. Ayo jajal. Mbah Lurah asmane Mbah Haji Karnoto. Aja cengengesan. Kene iki nggone wilayahe sok pengaosan nggone Guse. Ngendi-ngendi yo nderek. Ayo. Mbah Lurah asmane Mbah Haji Karnoto. Insyaallah bisa nata warga. Karo sapa warga wae mesti nyopo. Nyopo? Nyopo? Nggih. Nyapo gak iso. Tak culek mripatmu kok. Insyaallah bakar nata panjang yuswa. Amin. Sikan. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Aja lali kabeh ngaturke panuwun. Panuwun. Aku berharap warga kene tetap rukun. Yang disawang kabeh duwe sopan santun. Oh kok bos saya tak pikir gua. Aduh, iki sing penting yo disik-disikan kuwi kok. Wong padha golek pangane dhewe iso Didisi iso nesu lho. nesu padha dagelane kok iso. Tak mikir gua. Ora, ayo. Yen tak sak piye iki piye? Aja lali melake gunging panuwun. Yen gak delok warga kene kabeh rukun,
lanang wedok disawang kok sopan santun. Kula aja kluthuk ngaturaken gong panuwun. Yo. Salatullah. Suguhane tak sawang kok ana roti. Ya. Roti. Suguhane tak sawang kok ana roti. Rono rene kabeh wae kudu ngati-ngati. Saben dina sregep ana nggonmu ngaji. Tak dongane kabeh akeh rezeki. Amin. Yo. Tak sawang jajane sih ana lemper. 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 Ayo. Yen tak sawang jajane sih ana lemper. Lemper kok cilik-cilik. Tak tapuhi ndang cakek ngono. Ora mikir. Iki golek pangan dhewe-dhewe kok iso. Kalau ibu-ibu PKK lek guyu. Iki bukan mikir, aku mau mikir. Mbah Lurah ki yo mikir, Mbah Camat mikir, Pak Dewan mikir. Iya. Apapun pekerjaan, apapun pasti pakai Pasti pikiran. mikir. Oke, Pak Bar, oke, Pak Bar. Tak sawang jajane yo ana lemper. Desa Kalibata menjadi barometer. Sip. Pyaine pinter ora gampang keblinger. Insya Allah ngadepi wae ra bakal gemeter. Salatullah. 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 Rasulillah. Salatullah. Ala yasin. Isih ana suguhane jenenge jeruk. Tak goleki, penting donga, Pak. Penting donga. Aja disawang panganane ning dongane. Doa dan nada. Ayo. Ayo, oke to, Pak? Iya, betul. Ayo. Suguhane tak sawang sih ana jeruk. Ayo. Ayo. Ndang ngono. Bayangan bengi iki yen tak delok mesti kathuk. Pyaine apik disawang ora kemaruk. Betul. Insya Allah rezekine bakal nglumpuk. Amin ya toh. Salatullah. Salatullah. Allah yasin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Salale. Suguhane iki ana kacang. Ora lali bengi iki nanggap wayang. Kalibata tansah nindake sembayang. Sembahyang ayo iki piye iki? Nah, iki lho sing apa iki. Ayo ndang cakjak. Ya mung Mbah Lurah Karnata pejabat sing tak sayang. Ya, kabeh jajan iki diwadahi kerdus. Kabeh ndelok wayang budal rene kabeh adus. Ambune wangi, ora enek sing prengus. Abdareng jejer awakmu lha kok ambumu kaya wedhus. Iya ta. Mesti aku meneh. Mesti kok disalahi. Sampe kok tau gedhe kaya Loh, aku ki apapun yang terjadi mesti tak gawe. Antara dalang dan dangkal harus berkolaborasi dengan baik. Sinergi. Ngono. Loh, ora kok dadak-dadak. Matur nuwun tumateng sedaya panitia. yang sudah menggelar budaya. Jangan lupa semua ikut berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Apa kata-kata iki apa? Peki apa? Ya, Kuasa lho. Kata-katamu itu jelas lho. Mudah-mudahan Balena lho, Mas. Matur nuwun. Ayo. Matur nuwun untuk sedaya panitia yang sudah menggelar budaya.
jangan lupa tansah berdoa. Mudah-mudahan semua panitia yang maha puas. Kowe iki cakepanmu kakean. Kudune ngene lho, Jajal. Mudah-mudahan Mudahan alon Ya. dapat lindungan dari Yang Maha. kok kamu ya bodoh. Ya kowe ali-ali Pak. Tetanggamu. Bagi yo kok ngadeni, wong dagel yo dagel plak-plak. Mudah-mudahan Dapat lindungan dari Yang Maha. Ya angel Mas, jenengan Jajal. Jajal. Ya. Mudah-mudahan Mendapatkan lindungan dari Yang Maha Kuasa. Padha ki. ya pokok sembrono ya. Ya kene